anyar. Karek ngerayan ngene. Siap, Bo, 86. Gue ngerti ya motor api. Sehati, Bo. Mantap. Bocah dipenging kok malah ngendelo. Nang nyekrek mana buki kuping. Wis angel. Tak nyingkre ae. Mau jere sehati nyatane mendung wis repot lawan mbok iki. Yar. Bangun aku menghajarmu. Weh, gak iso mbak motor bareng kon. Asu. Ikan teri, ikan paus, orang ngurus. Ora enek ngono kok. Lha tadi kene kok. Lut. Tas. Tak nyingkre. Bro. Aku mau beriterak wong welek gue beda elek ning kono. Wis sepeda kuwi wis ajur-ajur ya. Wong ya celukno ayu. Tidak bertanggung jawab blas. Aku mau mah ya ditabrak ning kono. Karo cah ki dijongkrok. Kira-kira wonge. Iya. Ki wonge iki. Ini motor iki. Jangkrik beda nyarok ban bocor barang. Wis. Wis tak getrek-trekan mau. Arah. Mas, tambal ban nanti Mas ya? Oh, lurus sono Mas. Ora Mas, tambah ban ono. Umrono Mas ya? Iya. Ada lah Mas. Sekitar 20 meteran, Mas. Oh, ya nek nuwun Mas ya. Loh, kok mbok dogon rosokan? Wong iku wong resik gak usah dituduh sing dituduh sing salah ae wis. Ngene rono ae. Ngene ibu. Wah iki balik. Tambal ban Mas. Mas. Tambal ban Mas. Tidak anyar bali bocor Mas. Wis. Mbuh iki. Sampeyan tambal. Loh. Bajerne wong mau tambal ban iki. Dudu berarti. Iku Mas iki rokokan goreng peduli kate bonoso. Wis kurang ajar wong mau. Berarti rongsokan iki dudu tambal ban. Iya. Wis, biar. Iki celaka iki gara-gara ngerjain wong. Action.